Ulane jawab, "Nggih, kula nggih njaluk ngapunten. Kula nyokot manuk iki mayit sebab ki manuk dudu sembarang manuk, ki manuk sing ora ana matane. Aku diutus nang Gusti Allah. Iki mayit pancen aling ibadah dari kala uripe. Waktu lagi uripe salat ora ketinggalan. Tapi aku diutus oleh Gusti Allah nyokoti manuk iki mayit sebab mayit iki waktu lagi uripe maaf nek pipis wawike ora bersih. Ora cewek. Bu, bahasa aluse cewek kue wawi. Lagi wawi ki ora bersih be manuk ki dicokot ula. Apa manenek nganti ora cewek. Niku manuke dicokot ula gara-gara rikala uripe waktu pipis wawi ki ora bersih. Lah masa mumpuni gara-gara kaya kue tok be manuke dicokot ula. Loh, ini bukan masalah sepele, Bu. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah niku cinta kali menungso ingkang bertaubat dan Allah cinta kepada manusia sing jaga kesucian diri, baik kesucian pikir, kesucian hati, kesucian badan, apa maning kesucian rezeki. Mulane ana mayit nganti manuke dicokot ula gara-gara waktu lagi uripe pipis wawi ora bersih, piyayi bapak-bapak wong lanang piyayi kakung justru dianjurkan oleh Kanjeng Nabi maaf pipis posisine kon karo ndodok ken kalih tongkrong. Pertama secara kesehatan wong pipis kok kali ndodok niku memperlancar metune penyakit lewat banyu urin sing medal. Mula kloset berjongkok kali kloset duduk niku lebih sehat kloset ingkang jongkok. Soalnya nopo jongkok niku ngedalaken penyakit lewat metune banyu urin. Yang kedua, wong lanang bapak-bapak dianjurkan maaf pipis sekon karon dodok supaya ora sowar sawer. Ning nyatane praktek di lapangan tidak seperti itu. Kata bapak-bapak dumehaken lebih simpel ketimbang wong wadon. Ake wong lanang pipis sembarangan karo ngadeg malah dicempet nawit randu. Supir-supir truk barangan tak ngerti. Pom bensin kathah, rest area onten, WC umum gede-gede nih bayar 2.000 tapi kan bersih. Lah kok supir truk gebet pipis mung dicempet naban roda truk. Allah Karim. Berarti malah ora wawik babar blas. Berarti mung dobat tabit natok. Isi mandan mending dobat tabit na. Malah kadang-kadang kalau diselentiki. Ini jenengan keprok maksudnya apa? Ibu-ibu ngisarwit pelembatin. Lah, berarti mumpuni weruh. Saya ini musafir, Bu. Tiap hari perjalanan saya di atas 100 km dinten-dinten. Iki mongklo subuh nembe dugi ngriya. Terus melek jengkirap tangi mangkat ngeneh. Saking mriki pindah malih teng Bantarsari. Saking Bantarsari pindah malih teng Kawunganten. Makin dalu. Cair. Kepret ceritane nyon sing ceramah sing ngitung amplope.
Nek pancen iku do ngatek aminkan ya muga-muga cair temenanan. Kenanggo sanggung ibadah Allahumma. Nyong mau ngarep cerita, nyongkin dinan-dina uripe nang dalan. Mulane nyong lagi protes karo wong lanang-lanang. Nek pipis saja pada sembarangan. Dadi ngotor-ngotori mataku. Iya nyong ngerti truk liwat ora usah disempriti. Dalane omber-omber ya dadakan caper banget ring mumpuni. Jaluk dicelingak kaya kejan Kang Sarmin, Kang Sarmin. Skarpe dewek muni model. Luar biasa. Ngajine teng pinggir margi, Bu. Dados kita saling bijaksana nggih. Karena kita juga menggunakan tempat umum. Niki ngajine kan sampai jam 2 sore. Temenan. Ibune kuat. Sampai jam 2 sore kuat. Masya Allah. Bapaknya sanggup. Bapaknya sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Nafsi-nafsi dewekan. Shallu ala Nabi Muhammad. Mulane wong lanang bapak-bapak pipis dianjurkan kan kali ndodok, buang penyakit. Lan niki ada petiang kakung juga pipis kon kali ndodok. Ning ternyata nyatane praktek teng lapangan tidak seperti itu. Mulai ibu-ibu niki dipun paringi pirsa nek nganti bapake lagi tindakan kali jenengan kok pipis sembarangan jejeg besing banter sekang buri. Soale nganti wong lanang gelem pipis sembarangan, maaf, sing pipis sembarangan sing lanang, sing kotor sing wadon. Kula ulang. Kala niku kiai kula sing ngendikaken, Abah Ibnu Mukti Langi Yogyakarta, tapi sakniki mondok ndamel pondok tenggene Al Amin Pabuaran, termasuk kula ora ketang dondon turu nang kana. Dan ternyata kiai kula sampai titip pesan nganti wong lanang pipis sembarangan, maaf, sing pipis sembarangan sing kakung, sing kotor sing istri, jere kepingin deputa-deputi soleh-soleha. Dari kebersihan badan mungkin dijaga, apa maning bersih rezeki. Mulanana mayit manuke nganti dicokot ula, padahal waktu uripe ali ibadah, tapi nganti maaf manuke dicokot ula gara-gara pipi sewawi kora bersih. Secara fikih kita ken jaga kebersihan. Bab toharoh kita kudu ngerti bab bersuci. Maka anak mayit nganti manuke dicokot ula gara-gara pipi sewawi kora bersih. Secara tasawuf akeh wong ibadah tapi rezekine rezeki kotor. Akeh wong ibadah salate ora ketinggalan tapi si dadi rentenir, rolas-rolas na duit, manak-manak na duit, ketone ta nulung utangnya ring tanggane, ning tanggane diutangi pas lagi nyarutang kon duitnya pada manak. Ana wong kene kaya gue. Anak mangkat apa ora wonge? Salat tapi si dadi rentenir kan iku sing jenenge wawik tapi wawike ora bersih. Manuke dicokot, sholat sih sholat 5 waktu ra ketinggalan tapi nampingi galengan dobe langkah sing weru paculing nangi patoke dijejeg sawai tanggane nyiutine dheweke ngambani. Ana wong kene kaya gue. Kue jenenge wawike ora manuke dicokot. Ibune batin untungnya ronde ula. Ronde manuk. Salat sih salat, 5 waktune ra ketinggalan. Tapi ngene dadi pedagang senenge curang. Nimbang barang sekilo kudune 10 ons tapi mung 9 ons. Niku jenenge wawike ora bersih. Salat sih salat 5 waktu ora ketinggalan, maca Quran dilakoni. Tapi nebasna
Pete kok nganu si pendul ditebas-tebasena. Lamun si lamun pendule dadi pete. Jenenge pendul kudanan sethithik kambrol kabeh, betul? Peleme si pentil ditebas-tebasena. Lamun si lamun pentile sapa? Pentile pelem Yusartina. Lamun si lamun pentile dadi pelem temenanan, jenenge pelem pentil. Pentile pelem. Pelem tua sethithik ora dibrongsong, pangani codot. Salat tapi mangan bit subhat. Salat tapi duite remeng-remeng, halal ora haram ora. Kan iku jenenge wawike ora bersih, manuke dicokot. Salat si salat, tapi ngene dadi bakul, kulake asrine 8.000 ngendikane 10.000. Barange wis ora apik dioplos karo sing tesih apik, sing bosok ben payu. Kan kuwi jenenge wawike ora Sallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah. Pak Lurah, saya minta maaf. Ujar kora mangkat. Sebelum Rabu niki ya Allah. Ngapunten nggih Pak Lurah. Ujarku miki mboten nonton piyayine. Sebule jelegagruk nang kono. Bu Lurah sing pundi Bu Lurah? Oh ya Allah, Bu Lurah juga muslimat ya Allah. Ngapunten nggih Bu Ketua Tim Penggerak PKK. Ora kepenak nyong. Jangan tersinggung ya Pak Lurah. Anu nanti gampang amplopnya saya bagi 2. Jenengan amplopnya nyong isine. Ngapunten. Anu Bu. Ngajinya mau sampai jam 2 sore kan? Iya, niki maksudnya wonten amanah, keamanan niki amanah roto panjang saya sampaikan terlebih dahulu. Mumpuni, widih kayak surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Widih, meringgani temen nggih. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar wali santri TPQ Miftahul Jannah, Jamaah Masjid Miftahul Jannah, muslimat dan warga masyarakat Mulyasari. Alhamdulillah. Semua ditanggung panitia, sak panggung-panggungnya, sak sound sistemnya, sak senek-seneknya plus sak amplop-amplopnya mumpuni. Iya nyong ngerti. Dadakan jelas-jelas nambarangan. Kabar buruknya, untuk mengisi kotak infak sodakoh jariah, duitnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Ya bener sih. Non sewu sangat ibu-ibu sedaya, ibu muslimat, bapak ibu para jamaah. Niki jenengan raut mriki sepindah niat silaturahmi, yang kedua derek ngaos derek ngaji, yang ketiga badhe disuwuni sedekah jariah. Sebentar sabar dulu. Kinten-kinten jenengan nek ditariki sedekah jariah, kinten-kinten ikhlas mboten? Saestu ngisorit pelem kana jenengan disuwuni sedekah jariah ikhlas mboten? Masya Allah, nggih monggo sami ngrogo sak dompet. Sing ora nggawa dompet utang disit karo sebelahe, ngesuk disarutang. Lah bapak-bapak nggih ngrogo sak kathok. Sing sarungan berarti ora kathokan. Ya wis ora apa-apa seraga-raga. Sebentar Bu, aja dimulai dulu, nanti. Senengen ngene njaluk. Kok disit ngenteni apa-apa? Kula juga kepingin melu maringi. Konyong dikira Ustazah Jarkoni bisa ngajar, bisa ngelakoni. Maka monggo antuke maringi sesuai kemampuan. Sesuai kemampuan. Sing dadi banyak ndoke segede ndok banyak. Sing dadi bebek ndoke segede ndok bebek.
Sing dadi ayam ndoke segede ndok ayam. Sing dadi manuk dara ndoke segede ndok manuk dara. Sing dadi manuk emprit ora usah memaksakan ndoke segede ndok banyak, melas nganti dobolen. Sesuai kemampuan. Jenengan arep dadi banyak napa dadi emprit? Dadi emprit apa dadi banyak? Banyak. Mentale Purwasari mentale wong sugih-sugih. Cita-citane pengin dadi banyak. Banyak ndok sing ukurane paling gede. Berarti duit ukuran paling gede 100. Banyak 100, bebek 50, ayam 40, manuk dara 30. Berarti manuk emprit pinten? 2000. Ya do temen kaceke. Ya wis ora apa-apa lah, saya ikhlasin jenengan. Monggo kotak infaknya muter. Dimulai dulu dari saya. Kotak infak tetap jalan, sorbane tetap keliling. Niki kangge mempersingkat wekdal, saya mewakili segenap panitia mengucapkan sing maringi matur nuwun sanget, sing boten maringi kebangetan banget, sing etrok-etrok turu tongakna lemu kaya sapiku. Monggo kotak infaknya tetap muter. Saya mewakili segenap panitia ngucapaken agung panuwun. Mugi-mugi sedekah panjenengan kangge nolak bala narik rizki ingkang beto manfaat, ingkang beto barokah. Pikantos rizki ingkang langkung kathah, rizki ingkang kangge sangu ibadah, dadosaken putra-putri soleh-solehah. Amin Allahumma. Kenapa sampai derek pengajian kok jamaah disuwuni sedekahan? Karena panitia paham lan yakin rezeki panjenengan menika rizki ingkang bersih, rezeki ingkang thayyib. Rizki ingkang bersih menika ndadosaken nggih mbangun TPQ ya TPQ-ne makmur. Ngombangun masjid ya masjid makmur. Karena nopo dimulai dari rizki ingkang bersih. Maka kangge ngawali pengawasan menika ini kita si awal Bu. Soalnya kan ngajine sampai jam 2 sore. Kangge ngawali maka pengawasan menika harus dimulai dari niat ingkang bersih, niat ingkang tulus. Apa malih kok sampai ngaji niate menika namung sekedar mriksani mumpuni ora pati ayu Bu, cilik kireng untune merongos. Malah jenengan kecewa nek mung badhe sekedar mriksani mumpuni. Maka mugi-mugi sampai pun acara sak mangke tansah beto manfaat maslahah ugi beto barokah kang sedaya warga masyarakat Mulyasari. Amin Allahumma. Tenggene surat At-Taubah ayat 36 Allah telah menjelaskan bahwa 1 tahun ada 12 bulan. Tapi diantara 12 bulan wonten sekawan sasi ingkang istimewa. Allah menjelaskan bahwa 4 bulan yang haram menurut Allah. Yang pertama bulan Dzulqa'dah. Yang kedua bulan Dzulhijjah. Yang ketiga bulan sekarang bulan Muharram. Si nomor 4 geniku bulan Rajab, Ramadan. Nang ngarep dewek banter salah maning. Kalau Ramadan niku sayyidus syuhur, bulan rajanya bulan. Tapi niki onten sing diwastani bulan haramnya Allah, bulan istimewa. Niku sekawan. Giniku pertama bulan Dzulqa'dah. Cara Cilacap kroya mastanine bulan apit. Sora mriki napa? Sami nggih, bulan apit. Kenapa Dzulqa'dah diwastani apit? Merko Dzulqa'dah niku diapit kali Idul Fitri teng wulan Syawal, kali Idul Adha tanggene bulan Dzulhijjah. Mula diwastani Dzulqa'dah niku diapit. Yang kedua bulan Dzulhijjah. Bulan besar, bulan haji. Alhamdulillah
telah kita laksanakan 1 bulan kapengker gini ku ibadah kurban tenggini Idul Adha. Alhamdulillah. Kemarin wingi Mulyasari mriki Idul Adhane dinten Sabtu napa dinten Minggu? Minggu apa Ahad? Ahad napa Minggu? Ya Ahad lah. Masa qul huwallahu Minggu. Ibu-ibu ngisarwit pelem pada batin ngaji karo mumpuni salah baik mau orang kebenaran babar belas. Pak Lurah kalau badai tangan Pak Lurah wingi teng Mulyasari sing sami nyembelih sapi nyembelih kambing Idul Adha sampai piyayi pinten. Masya Allah jarang ngantura kena dihitung sombong temen kok lurahe kok. Jadi Mulyasari mriki piyayine sugih-sugih. Sombong temen kok. Jajal tek cek sugih temenanan apa ora. Sebelah tengen kene. Assalamualaikum. Ibune sami nampi BLT napa mboten? Mboten nampak. Temenan sugih ki angger iki carane. Ngene tengah. Assalamualaikum. Ibune sami nampi PKH napa mboten? Subhanallah ki sugih zahir batin nggih. Mantep banget pantesan Pak Lurah nggone ngendika nganti sapi wedhus pira nganti kena ditung. Jebule pancen kene Mulyasari wong sugih-sugih. Nyamung arep cerita nek jenengan pancen sugih kok wingi Idul Adha enggak ikut berkurban. Ya ora apa-apa sih. Cuma masa iya motor NMAX kreditane wis lunas malah jogot kreditan anyar maning kan sekupi abang yang weruh gelange mase pating kerimping tinggo kabeh masa wedhus siji ora ketuku ibune semaur lah wong taun wingi bewis kurban masa kurban maning. Hello Yusartina. Namanya kurban adalah sunnah muakkadah bagi wong-wong sing sugih mampu dan sadar. Ini anak tanggane nyong mandan unik anu Pak Haji takon kan karo kiyaine kula. Kyai nyong arep takon hukum kepriwe Pak Haji? Kayak kiye kiyaine nyong kan saben tahun mesti kurban sapi. Soalnya kan keluargane nyong ke wong 7. Cuma kita tahun ki mantan istimewa insyaallah kula kurbane niku sapi rega 20 juta. Gede banget Pak Haji. Iya alhamdulillah gue mengeti sepisan pandemi wis ilang dadi nggone kurban tek niati gue sapi sing gede Pak Kiai rega 20 juta. Lah nyong arep takon Pak Kiai nek sapi rega 20 juta gue bisa nggo kurban wong 8 apa ora? Lah dene ngake temen malah punjul siji kepriwe Pak Haji kanan-kanane dene kok takon kaya gue kayak kie kiyaine nyong kan keluargane wong 7 aben-aben mesti kurbane sapi siji cuma tahun kie metu putune nyong umur 1,5 tahun ya ujar kung sapine kan 20 juta putuku ki rencana tek selempitna kadare cilik iki sapine be gede maksudku kena tak selempitna mulane nyong arep takon gue nek sapi reka 20 juta bisa nggo korban wong 8 apa ora. Ternyata kiyaine kula jawabe unik ya bisa Pak Haji gue sapi kurban anu nggo wong 8 tapi kan putune jenengan umure 1,5 tahun numpak sapi rega 20 juta kan keduwuren turun mulai metatak kangel bocah cilik sapi rega 20 juta men bisa mencolot kan kudu ana sing nggo madal. Nah sing nggo madal bancikane tangkringane ditukokna wedhus siji. Kok disit kiyaine nyong takon kok malah dadi mumet ya. Berarti ki anak hukum anyar
sapi siji bisa nggo kurban wong 8 tapi tangkringane wedhus siji. Nah kaya kuwi bener kuwi Pak Haji. Le pada bae depame ki ora usah takon nyong. Warang-warung ya percuma jawabane pada. Lah ya kepremaning kajine. Jenenge kurban niku ibadah ta'abbudi. Ibadah sing onten syarate, onten ketentuane, ora pareng sembarangan dume sugih langsung nyembelih. Mulane bagi yang kemarin sugih ora nerima BLT, ora nampa PKH, kok ternyata diwastani sugih ndak berkurban, ya nggak apa-apa. Tapi onten kesunahan dari Kanjeng Nabi. Bagi sing sugih mboten derek berkurban, tetep pas Idul Adha kok nyembelih kewan ingon-ingon dewek nang omah. Ingon-ingone nopo? Dianjurkan oleh Nabi ingon-ingone berupa hewan unggas, ayam, entok, bebek. Langgaran duwe ingon-ingon, ora ketang tuku ayam sayur ngarah sekilo 2 kilo atau tuku iwak laut gitu diperbolehkan. Sing penting masak ketika Idul Adha. Lah ibune kagungan gadah ingon-ingon mboten? Gadah ingon-ingone napa? Kucing. Ya bener sih. Nyong kan kurtakon. Ingon-ingon ora duwe apa kucing? Ya bener. Nyong kurtakon tok jenengan bertugas jawab. Tapi kan orang ngomong supaya kucingnya kon disembelih kan Bu. Sing disembelih ingon-ingon hewan unggas. Takon karo wong lanang ya Bu ya. Melas banget nang Kanada nang pulau seberang. Ora ditakoni kan melas. Bapak Assalamualaikum. Non sewu Pak. Bapake kagungan gadah ingon-ingon apa mboten? Gadah, napa ingon-ingone? Anak. Iya mumpuni kan dina-dina tak kempani. Iya tapi kudu ingon-ingon. Niku justru celengane jenengan sing esuk arep nyelametna wong tua ku ningon-ningon. Maning Kang Sarmin. Anak bojo pada dimpani kuwi dungon-ingon. Menyek temen ya Bu ya. Ayo kaya ki lambene abang menger-menger kok. Jarane ingon-ingon sembarangan banget. Ingon-ingone khususnya unggas, ayam, entok, bebek. Ora duwe ora ketang arah tuku ayam sayur sekilo 2 kilo niku dianjurkan. Untuk apa? Bagi yang suki ndak berkurban tapi dianjurkan untuk nyembelih ingon-ingon dewek nang omah dalam rangka menghilangkan rasa tomak, menghilangkan rasa tamak, menghilangkan rasa rakus supaya orang ngarep-arep bagian daging kurban. Bu, jarene sugih kurban ora malah ngarep-arep bagian. Sengaja pas Idul Adha kawit isuk ora masak, nunggu daging nganti cangklungen. Jarene lurae sapine nganti ra kena dedong. Wedhuse nganti 23. Apong kebangetan nganti 4:30 sore dagingnya urung tekan-tekan. Kaya kae kadung bumbune wis diulek kabeh. Sunduke sate ya wis siap. Tepes bathok wis dibakar mbah-mbah kabeh. Lah nganti 4:30 sore dagingnya urung gutul-gutul. Niku jenenge serakan niku. Jarene sugih ora melu kurban malah ngarep-arep bagian. Maka maaf bagi si miskin non sewu. Bagi duafa nerima bagian daging nganti 9,5 kilo. Tetelane nampak, buntute nampak, sampai nang panitia kurban ndase sapi be dijujuk nang nggone si miskin. Tapi kan si jenenge miskin nggak punya kulkas dong. Arep dimasak wong anu 9,5 kilo ya nanti jelek.
Akhirnya oleh si miskin ketimbang mubazir, akhirnya niku daging sapi bagian kurban terus didol, hukumnya boleh. Ulih karena dia miskin. Terus nggih miskin duafa uli nampak bagian. Oh ternyata didol karena akan dicari kemaslahatannya. Ini kok akan lebih manfaat ketika diuangkan itu boleh. Tapi bagi si miskin loh, nek sing sugih, sing mampu kok nampak bagian dagingan didol, dicari keuntungannya itu yang haram. Contoh kecil begini, Idul Adha tahun 2020 selikur dagingnya sengaja dilebokna kulkas freezer, anu sengaja arep guakan modal hajat mantu anak lanang. Malah arep didadekna daging gosan anu bakso sapi barang. Ana mungkin kayak gue. Anak kayak ngapa bonge? Wonge ngeyel. Loh, kan ora didol mumpuni. Ora terdadekna duit ora. Iya, memang mboten didol, tapi sudah ada niat mencari keuntungan. Ini ku dengan cara disengaja dikumpulna arep guakan modal hajat mantu ke anak supaya orang ngetokna modal akeh niku termasuk digoleti keuntungannya itu yang nggak boleh. Kecuali begini, jenengan nyimpeng daging lewian kurban, tiba-tiba anak tamu ngarep nginep dan kemudian niku dagingnya dimasak dia nyuguhaken tamu niku boleh. Tapi nek sampai kok dicari keuntungannya ben wis duwe niat ben gone modal ora pati akeh niku termasuk dicari keuntungannya. Maka Idul Adha kemarin sudah berlalu, kita sudah digembleng yang bulan Dzulhijjah sing kurban yang nyembelih ngaliraken darah, sing sugih dan ikut berkurban tetap nyembelih yang mengalirkan darah, berarti kita kon pada senang dadi wong sing aweh. Dzulhijjah kon aweh, Muharram tesih kon pada aweh. Mulane Muharram wau kula sampun jelasaken tene Ianatul Thalibin kathah sangat kemuliaan teng bulan Muharram. Di antaranya dinten Ngasura tanggal 10 bulan Muharram namanya Asyarotun Asyura niku artine tanggal 10. Ternyata dinten Asyura tanggal 10 bulan Muharram niku sangat istimewa. Sampai tengene Tanbihul Ghafilin dijelasaken man shoma yaumal asyura minal muharrami a'tahullahu ta'ala sawaba asyrati alafi hajin. Barang siapa berpuasa pada tanggal 10 Muharram dengan iman yang sesungguhnya, maka pahalane kaya dene lunga kaji ping 10.000 guys. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Keren lah, pahalaku 10.000 wong lunga kaji. Sikil urung pernah ngambah Mekah Medina gara-gara puasa Ngasura, pahalane kaya dene lunga kaji ping 10.000 besti. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Sangar no sangar? Mantep, keren, sangar plus angker. Pantesan mau nyong weruh menambah sepuh tindak mangkat ngaos nganggo kuplu kaji sebelah yang ledek. Kang lunga kaji bedurung terus nganggo kuplu kaji. Kakakku neja pinter. Oh bocah maning ora pengalaman.